Sepertinya ada sesuatu. Oh, kayaknya hipertensi. Bus, konsentrasi. Lah gue sih tak dimaksud konsentrasi. Nek kakek ding konsentrasi ya tetep hipertensi. Ya iya. Gini-gini, Cak Bagus. Pak Diki lagi mikir zaman now. Zaman siki. Akeh wong podo ngapusi, banyak kebohongan. Contohnya apa, Pak De? DKB kan wis tau tuku mie goreng instan. Nggih. Mie goreng instan gue malah nggawene digodhok, ora digoreng. Ono sabun cuci. Jari ini iso mencuci sendiri. Sabun cuci kok iso mencuci sendiri. Ya, Mayer. Ono meneh. Terong cucu, Belanda. Terong Belanda. Ditandur nang Wonosobo. Malah nek podo lungo nang kota. Kayak ono zebra cross. Lah zebra cross kudune sing nyabrang kan zebra. Lah kok sing nyabrang uwong? Kudune kan uwong cross. Malah ono sing luwih parah. Napa niku, Pak De? Pas bodo mertamu disuguh biskuit kongguan biskuit munde. Pasan dibuka isine rengginang. Jaman daplongan. Yeah.